Nggih, sugeng dalu Rama. Sugeng dalu. Nggih, alhamdulillah sehat Rama. Iya. Panjenengan dos pundi Rama? Kaparingan dagas kuwarasan Cahayu. Alhamdulillah. Menika sampun dangu mboten kepanggih jenengan. Kangen to? Kangen no. Karumo kangen. Kangen Rama. Pon pinten taun to mboten kepanggih jenengan niku? Piro? Pinten taun? Pinten taun wong pungkur ya melu aku. Ya jumenengo. Nggih. War tak gabungke karo anakku lanang. Oh, nggih. Kowe jarene arep dipek mantu karo Sinten Rama? almarhum Pak Seno. Oh. Nggih. Tenan to kuwi? Nggih. Nggih, kan jodoh tidak ada yang tahu Rama. Nggih. Nyuwun pangestunipun panjenengan mawon. Jodoh rezeki pati ora ana sing ngerti. Kene gas. Nggih, laras Rama. Kene Lek. Diaturke iki lek iki lintang kero karo Bagas ki mbang lek karo Nanda Bagas diuntal. Dadi Mas Bagas itu kelas berapa Romo? Endi? Bagas. Oh, tas SMP. Oh, kelas 2 SMP. Yang mana Mas Bagas? Lho, bocah bagus no. Keturunanku ya rene sing elek tak critani. Oh, niki ugane jenengan Romo? Wis pake. Lek gawe dinane Selasa pagi tadi. Wilujeng dalu Rama. Nggih. Sugeng dalu, Mas. Wilujeng dalu Mbak Linda. Nggih. Bawa gandrungen le kaya ngopo. Salam kenal ya, Mas. Terok nang bapak ya. Bawane nyidam sari ya kena, lain ya kena, yen ing tawang ya kena ya. Nggih, Rama. Didemok ora apa-apa wong. Pamela niki ya gane jenengan Rama? Iya. Kok benten kulitane? Piye? Masih kan putih. Nen jenengan. Lho, aku ora lho, aku biyen ya ngono kuwi lho, Nduk. Oh, jenengan rumen Nek nggih saiki kan? kan tambah umur bubrah. Ya. Nggih. Ya le, dawa. Sing banter le bawa aja ragu-ragu. Rade mriki, Mas. Dowong. Dowong ayu. Halus suara. Banter apa suara? Halus. Sae Bebujaning ati. Gas, kowe sing branyak kaya bapak ngono cek-cek karo wong wedok iki. Lanang. Lah malu-malu lah Romo. Kan baru pertama kali bertemu Romo ya, Mas ya. Nggih. Kaya. Nggih, ngapunten nggih, Pak. Oh iya. Tepuk tangan izin. Agak kesini Mas, agak kesini. Anu ndruwedeg mau kula. Lah, aja ndredeg to, Mas. Aku nom-nomanku ya wedi ngene. Kaya ngene wong nandang pajen. asmara apa ta awakku dewe. Kuwi sarjana musik lho. Nggih, dalam Jadi Romo. S1 sarjana musik ya lho ya. Oh, S1 lah mau Tapi jarene pinter nyanyi SMP bocah iso iki. mau. Nah, bocah iki pinter nyanyi ngono. Wah, nggih. Nggih Romo suaranya bagus, Mas. Nggih, derek ajar mah niki. Dewa. Do dewa Jawata kong welas Jane rangkulen. Rangkulen. Wah. Kaya film ora apa-apa. Oh iya, ndak apa-apa, Mas. Oh nggih. Kowe bundak. Kowe tanganmu ning bundak. Aja keragi, bundak Mas. tanganmu. Wah. Nggak ngono. Nggih. Amit, Mbak. Nggih, enggak apa-apa, Mas. Dadak amit. Ndak apa-apa. Dadak amit. Lah nggih, kan Rene, profesional ro, panggung. ro. Dalam? Rene. Wah, dicontoni romane lho, Mas, iki lho. Ala ketoprak kuwi nek nyedak wong wadon ora perlu mangu-mangu.
tak tetek tang si Tanjung kene wong ayu. Ngono lho. Dawuh Kang Mas. Lah ngono. Nah. Ora usah wedi. Tresnaku tanpa apa marang kowe wong ayu. Semanten ugi kula Kang Mas. Donya prapting delan tresnaku marang kowe. Injih. Kowe kepiye Cah Ayu? Kula semanten ugi kula tresna sanget kalian panjenengan Kang Mas. Beli jaluk jagute ini ora masalah. Ngono lho Mas. Ngono. Lah dipapak do dewa. Do dewa Jawata Agung. Keter Bang. Ayo lanjut ngono. Welas somring Sirahe ditemplekne ning dadane. Mboten napa-napa niki, Rama. Heeh, apa-apa. Waduh, lan iki kula tilem jopo. Wes sik kok bodho to gas kowe yen. Di kesempatan sirahe karo templekno ning ngene pundakmu. Welas Nemplek. somring awak mami. Awit nang. Aduh Mas. Nggih jenengan tangan mengke-mengke. Benakno Mas. Mas benakno. Ngapunten. Oh iya. Biyen aku karo Mintul diurak karo netizen ngono ya. Kabeh keloke. Besok kapan ketekan ya Besok kapan laku mubeng. kata Kesana ya Mas kita. kan cecer lan wong ayu Tak umpamakno nakoda umpamani ronakoda tanpa prau sasat sarah ing jalatri nyidam sarias moro sing wadon rak nyidrani to lagune ganti banyu langit nggon repet tok. Lah kan nyidrani to. Kene anu. Panjenengan kok saged ngoten ta Rama? Janjine ngono lho Gas. Ngono. Banyu langit? Ya iya no. Ayo repet janjine tak tek. anu Mas Didi Nadanya Mas. Lah ya gara-gara Nggih Rama. Oke, Nggih. Nun sewu. Napa? Lah kula niku badhe nderek mendoakan juga lho Rama. Piye? Nderek mendoakan juga. Iya. Nggih, ugi mboten kesupen niki wau ngaturaken matur sembah nuwun sanget kagem Bapak Lurah lan sedaya Bapak perangkat desa sedaya kalian mas-mas panitianya juga Romo. Alhamdulillah hari ini solid sekali Romo. Ya, dan semua sedaya warga masyarakat bareng pun ini kau Romo. Ya bareng sawahan, nggih, sawahan nganjuk. Nggih mugi-mugi sabi bare acara bersih desa sakmenika nggih Romo. Mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan dirgayaswa. Kathah rezekinipun barokah sedayanipun awet leh momong putra lan wayah. Amin nggih Bapak Ibu. Nggih, lan mugi-mugi saged nimbali sedaya kanca-kanca napa? Nganu campur sarine napa Rama wau Rama? Hadiah. Peparing saka Gus Lurah. Hah? Oh, Kidung Manggala. Heeh. Wah, kula niku tangklet campur sarine lho Rama. Lah kok malah hadiahe Apa sing kok takane mau? kula wau tangklet campur sarine jenengan nak asmane sinten kula wau supe Rama. Hei. Malah hadiah ki piye Anune to? ora krungu, sukane wong nyuruh pati krungu. Ya mejane pun buanter lho niki mikir Rama.
Ngoten kupingku ki selaya, kuping kuwi sing iso krungokne sing swara sing anu buka ngono. Oh, berarti jenengan mboten fokus niki wae. Ya. Ya matur suwun ya. Nggih, matur sembah nuwun Rama. Ya ndak. Diasta miki wah kowe bengi iki jan ketara ayu kaya Dewi Gagar Mayang Cahayu. Tenan aku kedanan karo sampean lho. Dewi napa Rama? Gagar Mayang. Gagar Wayu nggih niku. Oh Gagar Mayang ki sliramu kaya Dewi Gagar Mayang ana lagune kok kuwi. Oh. Dadi betari saka kahyangan Suralaya. Oh dadi ayune iki kliwat ngono lho. Keliwat nggih. Iya, ayumu iki kliwat ngono. Mula bengi iki kanggo mbuktekke aja mung ayune ning klebu punya kompetensi utawa duwe kemampuan. Ilmu cahaya bagi hati nurani, kebodohan tanda kematian jiwa. Mula sing perlu nom-noman kudu tetep sinau. Belajar iki penting. Nggih. Untuk menempuh masa depan, urip ki apa? Urip ki ana pigunane yen to duwe kegiatan. Nah. Iki ra Desa Bareng to. Desa Bareng. Bareng ya. Nggih. Awale kan B to. B. Niku wonten tegese. Lek dijarodosoke per huruf. Per huruf. Per huruf. Kowe ya sekolah. Oh nggih no. Oke ini. Sekolah meneng ndi? Wonten Universitas Terbuka. Kuliah ya no. Injih. Wah, aku lek ngimpung-ngimpung sampean ki wit kelas 4 SD nganti sakmono gedene. Nggih. Jenengan mong kula. Tak emong, tak gendong, tak ojong, tak pundi, tak panggul, tak kempit, tak inde, tak cangking, tak cengkiwing. Lah. Ya, bareng per huruf B. B niku babareng kamulyan wujuding katentreman ngrembaka pembangunane tercipta keindahan hormat saling menghormati antar rakyat lan pemangku jabatan mergo jumenenge Bapak Ilham Nova Widiatmoko. Dadi babareng
Kamulyan baring kaendan neng desa Baring mergo diasta Bapak Ilham Nova. Nggih. Bapak Ilham Nova Widiatmoko. Oh iya, kuwi B no. Nggih. Ana desa ya kuwi huruf A. Aniku anggaran desa dikelola dengan konsep manajemen transparan tanpa ada unsur pamrih demi kepentingan pribadi. Oh, dadi ora kena. Nggih. Pejabat golek penake dhewe, golek mblenduke wetenge dhewe, grogoti bandane rakyate ora kena. Mboten kenging. Mula nek ana pejabat korupsi, racake mlebu ning teruji besi. Lah dalah. Kuwi A. R. R. Rakyat lan pejabat desa manunggal nyawiji duduk sama rendah berdiri sama tinggi nyiptake desa kang gemari palo jinawi kerta tentrem tora harjo. Iya. Niku R ya. R. E. Kae lo lurae subuh-subuh wis wangun sare ngubengi desa Bareng meruwi keselamatan rakyate. Iya, aja lemune kok kae lo lurae. Ya sudingan piyayine to. Lho piyayine. Nika nggih Bapak Lurah matur sembah nuwun. E ya. N. N niku nanggap wayang menjadi salah satu adat desa Bareng sebab masyarakat tahu bahwasanya wayang merupakan salah satu tinggalan leluhur yang berisi tuntunan serta tatanan yang dipertontonkan. Integritas sosial, Nggih. tuntunan untuk mengumpulkan warga masyarakat. Biyen zaman mau tahun 96 ki, 95 96 Nggih. kuwi nek ditimbali ning DKI to no. Oh, nggih. Karo kuwi ning Bank BI penjenengan Pak Harto mesti membacakan Astobrata. Ngono. Astobrata. Oh, nganggo Astobrata. Kulung perkara loro ora kowe? Napa? Astobrata roh ora kowe? Dereng. Dereng jenengan. Lah wong iso jarwo dosane kaya ngono ora ngerti Astobrata. Lha niku dereng mlebet pas niku. G. G niku gondelan tindak utama tekun salate, tekun ngibadahe, tekun anggone megawe hablum minallah hablum minanas. Tansah nyaket marang Gustine, becik marang sesama sesamaning manungsa sami. Iya kayu pinter. Bakune kula dongake kagem sedaya perangkat desa, mugi tansah kaparingan sehat, kuat lan kawicaksanan anggone nglaksanakne tugas-tugase, mugi saged ngayomi desa Bareng kanthi tulus, mbangun desa kanthi gotong royong, terus nuntun masyarakat tumuju kamulyan bebrayan. Mugi perangkat desa saged dados tulodo ingkang sae, adil lan tanggung jawab, saengga dadi desa kang guyub rukun ayem tentrem niskala nir ing sambikala. Semanten ugi ingkang sami rawuh kula dongaaken pansah pinaringan kawilujengan kawidatanan karaharyan, pinaringan kathah rejeki ingkang berkah barokah, tabungane kathah kena kanggo ragat anak sekolah, kena kanggo bangun omah, kena kanggo munggah kaji menyang Mekah Madinah. Engkang dereng pikantuk jodoh kula dongaaken dicedhake jodhone, engkang sampun kagungan jodoh mboten pareng mindho nggih. Lek ning nggonku kami tuwa ngitungi rondo ra wis wis. Napa? Kene kami tuwane apik banget lho ngene iki. Ngitungir napa? Ngitungi rondo. Rondo. Desa nggonku tuh desa kene. Apik ya nak ya. Dadi masyarakat iki penikmat seni, ora kok cara nonton wayange ora kok resek kaya daerah nggonmu wae. Mboten. Salut sekali kula wonten mriki Rama jan piyayine mirsani, bener-bener mirsani wayang. Punya toleransi, tata kramane dhuwur, etikane dhuwur. Leres. Mula diaturne tembange sing alus, rembulan kasmaran. Nah, niku lintune kemawon. Nyapa? Lintune mawon lho, Mo. Lek dadi ati piye? Ngene lho, kowe iki Wah, malah nemen niku lintune malih. Podang kuning nggih. apa? Podang kuning. Kowe iki apik nembang pelok tak critani. Gagar mayange ora tau nembang slindro. Betari gagar mayange lek tanggapan ning kayangan karo malaikat Israfil iki tembange pelok. Pelok. Masa hubungane nggih kalih malaikat barang. Piye tukang trompet tok. Lintune napa, Mo? Ya ki mang ora apa-apa rembulan kasmaran ki bagus lho, Nduk. Ndak mengurangi bobotmu ngono ya. Mboten nutut, Rama. Nutut. Mboten nutut. Mengko tak sebul. Nggih, memanik mawon. Beloke barang le.
Memanik Niki pengendara Mbah Mantep. Mbah Mantep sedo bingung golek nggon. Akhirnya kok Solo nglerek ngetan banjur ngenderi kula. Ndereknya jenengan. Nggih. Arep nututi Mbah Mantep ditinggal. Pripun raose nderekne Rama? Lho mboten, masalah mboten penak ngoten sanjang nggih. Kok iso ya? Ya. Niki karangan kula sakbare memanik. Memanik berarti niki. Oh, Endahing Pasuryano. Kowe kok wangel kowe. Kowe tak bayar akeh dhewe diperintahke dhewe. Wah, kang diutang. Ngerantos seragam, ngerantos didolne sepion-sepione mboten kadul-kadul. Piye? Tanah krimis ra wis banyu kang atemis dadi saksi kono nangis wong sing tak tresnani teko ninggalake aku sujud yen ora ana siramu sumilire angin tansah dudut kalbu
dayaning watak nista ambek candala lan sing baku malih kula badhe ngelingaken para warga bab paugraning negara Ngamarta inggih menika jimat Kalimasada supaya ampun mung cukup diapal tok nggih diayati lan diamalke ngoten sinuwun iki maksudmu jagat madya linuwih ya Kakang. Mulane Kresna banjur prapta ning Karang Kadempel iki merga kaya ana bab ingkang nyurung, ingkang yen aku kudu manunggal kelawan Kakang Semar. Nyatane wae Kakang Semar darbe gegayuhan ingkang utama. Mula Kresna mesti bakal sabiyantu lan nyengkuyung Kakang. Inggih, inggih. Matur nuwun pun manglenggaske coriyen. Kula tak dangu Petruk. Mergi nalika semanten Petruk kula kengken supados sowane Ngamarta. Ya Kakang Semar. Petruk nalika mau kowe tak kongkon supaya suwane Ngamarta piye kabul kawusanane nggih matur kakekne Semar lepat nyuwun pangapunten kula pun suwan sinuwun punta ngaturi supados sinuwun punta Ndara Pandhawa sami rawuh wonten Karang Kadempel lan sinuwun punta supados ngasta pusaka ketiga inggih menika pustaka jimat Kalimasada payung tunggul naga lan tumbak Karawelang. Merga niku sing badhe dingge srana Kyai Semar nggone bakal mbangun kayangan. Nanging teng mriku jebul wonten rawuhipun Sinuwun Mandura nggih Sinuwun Baladewa. Petruk, Kowe Prabu Mandura rawuh ning Ngamarta, mbok menawa makili aku merga sawetara aku ora rawuh ning Ngamarta. Lah nggih mbok menawi ngaten. Neng gumun kula, Pak. Sajae Sinuwun Mandura kok mboten sarujuk nek Bapak badhe mbangun kayangan. Nganti niki wau kula dadi sulaya rembak padu gedhen kalih Sinuwun Mandura. Lah terus dadi gelut ning mboten nginten jebul Prabu Baladewa niku mung gadungan utawi palsu, Pak. Palsu piye? Palsu piye, Petruk? Niki wau kepeksa Ndara Werkudara sing ngajar Sinuwun Mandura. Nggih pokoke palsu ngaten mboten asli. Nah terus Badar Jaramaya. Nah niki mangke Ndara-ndara Pandhawa terus ajeng rawuh mriki kok. Nek bab Jaramaya niki wau pripun, Pak? Niat langening ngalanggiwan aklar pantamoncar tinang surem sorote tan padang kasoran pacaring purnaming gegono dasare mangsa katiga pancen sing jenenge duwe gegayuhan utama iki godane werna-werna lah kok dadi ana-ana wae perjineman Jaramaya kok membo dadi Sinuwun Mandura iki mesti sing kongkon Durga lan Durga sing kongkon mesti Bathara Guru lah kok dadi aku arep duwe gawe arep bangun kayangan wae guru kok sajake ora seneng guru ora trima. Sinuwun Kresna, Kakang Semar piye pun? Sawetara kula titip Karang Kadempel nggih kula tak munggah ning kayangan. Bathara Guru tak labrake karepe piye? Tole Gareng Petruk Bagong ayo melu munggah ning kayangan.
Kok sajake Bapak nesu ning do dijak niki niku pripun? Heeh, nggih Pak, sajake Bapak duka tenan niki. Weh lah. Arep dijak endi iki Pak kok ora nggawa sangu barang. Kowe kabeh ayo do tak jak munggah ning kayangan. Aku kok ora trima karo Bathara Guru ki karepe kepiye? Tak labrahe. Kowe do ngewang ngono bapakmu ayo munggah ning kayangan. Lah. Kayangan ki nggone dhuwur. Lah iya to. Terus carane mabur piye Hara? Kowe iki anak Semar ra iso mabur ki aja ngaku anak Semar. Jalan ngene iki. Kon mebur kepiye tak tekon. Ayo ngopo to ngopo ngono, Gong. Kita awake dhewe iki apa jenenge? Dadi ketularan sing rebab aku ngene iki. Mergo mumet iki lho aku ki. Lek kon mebur kepiye jalek kaya ngene iki? Ya kuwi mau. Aku kebulan ngoyo ya terus mangko sik. Sing penting mebur sik. Kowe sangu balon ora? Balon apa? Aku nggawa balon sing liyane. Nek balon sing biasa ora nggawa aku. Golek apa ngono, Gong? Pesawat-pesawat apa nyewa helikopter? Apa ya wis ana yah mene iki isih ana. Golek tiket ora ana. Sik. Golek tak mulai golek petel sik, Gong aku, Gong. Petel. Aku nek ora golek pusaka barang iki ra dadi ngene iki. Padake cah bodho. Set ngene iki to. Dodok. Rada mlaku mundur ngancang-ancang sik. Set. Waduh, petelku hilang ya. Piye, Truk? Petelku hilang. Aku ya ra entuk pusaka ki. Nyewa sapa ya? Nyewa Ndara Gatotkaca wae. Kayak mengko adi bonceng. Apa nyilih pusakane nganu ki lho, Ndara Gatotkaca. Apa jenenge? Sing kutang-kutang kuwi lho. Saru kren jenenge can kuwi kok. Bagong nanti Bagong. Mulacan celeng ya. Wah Bagong kok ampuh tenan to kae. Ora nyilake sarung ngene iki digarkingi wonengen. Ngene iki apa radi? Lek kena angin saya terus saya mumbul lah. Toh kena angin iki kena angin. Alah. Oh lah ya apik tuan iki. Apik apa nek ngono kuwi? Apik apa nek ngono kuwi? Ora ngajar iki. Golek mercon wae. Mercon sosdor ki apa? Jenenge ngene iki Roman Candle. Sosdor ora update men. Waduh mencolot tenan nih. Kok aku mah kok dolanan wayang to iki? Wah jan. Aku dolanan apa? Bagong kurang ajar. Ya sorry Pak Temangsang kok.
Ra sengaja ngene iki. Ayo dinteni kowe kakang-kakangmu dinteni. Oh, dinteni, Pak. dewa-dewa ngene iki. Wis pokoke santai wae, Kang. Padha telu musuh telu kok imbang iki. Aku kok musuh Bathara Indra kuwi sing padha dedeke terus gagahe ya padha karo aku. Lah aku tak musuh Bathara penyarian sing padha cilike. Engko lah Bagong, aku ora masalah musuh karo dewa kae sapa jenenge Yamadipati kae. Tukang jabuti nyawane aku mono tukang jabuti wulu. Dadi ora wedi aku nek karo kaya ngono kuwi. Iki Punakawan teko ing kayangan ing atase mung titah. Nanging lha kok padha ninggal tata krama malah padha ngadeg jajar. Anggepe apa nyaruk kon jabut ya nyawane iki. ora usah wedi, Tru, ora usah wedi. Ora, aku ora wedi kok. Anggepe apa karo dewa kok tanpa tata krama wis ben. Ya wis ben tanpa tata krama ya wis ben. Ora perlu dadak ngajeni karo dewa. Anggepe apa bapak ki Semar duwe gegayaan utama kok Bathara Guru ora trima, bapakku arep diancam. Anak-anake sing ora trima reng wis ora usah dadak kesuwen. Rasa nganggo tantang-tantangan gek gelut wae. Wah, iya kudu gelot ditekati pokoke. Ayo Gong, sapa jenengku? Ayo gek do gelut. Ayo Gong gelut. Ayo gelut. Wae titenono awur-awuran aku. Ora apa-apa. Ayo rene meneh. Loh. Wih lah. Ayo, pajare Petruk. Rampuh tenan kuwi Bagong. Apa kowe? Padahal aku wedi wae karo kowe iki. Jabut nyamuknya jabutan.
Oh, piye mak gejabut dhewe. Wah, dewa kok pekok iki yo iki. Malah copot dhewe. Oh, alah. Balik kene. Waduh, lah iki angel iki. Ayo wani jabut aku meneh ora? Ah, ora wani jabut kowe tendang wae. Lah ngono to. Ayo ngantemo. Oh, lah ngono nek Petro karo Gareng kae nek glodong kenceng sirah. Tru, reng tak omongi nek. Kandhane ya Piye? kowe ngantem dewa ora iso to? Ora e. Kaya kace sekilan kae lho, Gong. Ha ya kowe kleru nek kowe nginceng nggon sirah ora iso. Ora bakal tumomo. Ha terus kon nginceng nggon ngendi, Gong? Nggon ngisor. Nggon ngisor ki nggon kono kuwi lah pokoke ora perlu tak jelaske. Wah lah mati tenan kae. Yet, rotor kon gede. Akhire. Cantik meneh. Syukur kowe arep ngopo? Ya. Waduh, kecantol. Wis, saiki piye karepmu Guru? Piye sirmu arep ngajak apa? Semar sing kaya kowe. Nah, bagus kowe. Saiki wani nranyak karo aku wis. Coba saiki gagasan aku ki kurang rekoso piye? Aku ki kurang nrimo piye to? Gagasan aku kurang nrimo piye karo kowe padha-padha putrane Pukulun Bathara Tunggal. Neng kok aku ki ngerti yen Rama Pukulun kae mendhiunge katresnan karo kowe. Nyatane kowe sing didadekke ratu-ratune dewa. Neng aku ora apa-apa. Monggo aku ngomongi darah. Witaradya ngomong para satriya Pandhawa kowe semarem banget aku. Sing do tak mong padha nggugu padha manutke marem kowe ora jamak. Lah kok dadi kowe sing duwe panguwasa linggana dampar kadewatan, kesel dipijeti, sumuk dikipasi, luwe didulang. Neng kok isih munasika karo aku. Wis saiki sirmu kepiye Jajali? Karepmu kepiye? Selagi kowe durung mati, Bathara Guru ora bakal tentrem rasane. Lho kowe lho nek kowe ki ngajapatiku terus dosaku ki apa? Dosaku apa?
kowe ngiring menungso supaya nyembah marang pangeran. Lho, pancen sing disembah ki pangeran Gusti ingkang Maha Agung, Gusti ingkang nyipta jagat saisine. Ora kudune aku sing disembah. Jan iki waduh kok dadi mingerke blatmu kowe. Lah kok dadi kowe ngaku sing maha kawasa, banjur dasarmu apa? Monggo Gusti Kang Maha Kawasa kuwi tanpa kinaya ngapa adoh, tanpa wangenan cedhak, tanpa senggolan. Ayo kowe nek ora kena tak elingke saiki kepiye karepmu? Kowe kudu mati saka aku. Well ayo tak ladeni. Ayo sambat modar ayo. Guru